Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa imadil hadithi wal mufassirin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti wal Imam Jalaluddin Al-Mahalli wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima fid dini wa dunya wal akhirah. Syai'ul lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Baqarah ayat 102. Baleni mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Wattaba'ulan padha manut sapa Wattaba'ulan padha manut sapa fariqun minal ladzina utul kitab. Ning gone ayat 101 nih. Wattaba'ulan padha manut sapa fariqun. Atfun niku utawi lafal wattaba'u iku ataf ala nabadha ing atase lafal nabadha. Manut ma ing perkara tatlu kang maca ayatalat tegese maca sapa asyayatinu pira-pira setan ala ahdi mulki Sulaimana ing atase mangsane kerajaane Sulaiman. Minas sihri nyatane saking sihir wakanat lan ono sapa syayatin ya. Wakanat lan ono sapa asyayatin ana iku dafanat mendem sapa syayatin hu ing sihir tahta kursiyihi ing dalem ngisore kursine Nabi Sulaiman. Lamma naza'a ing dalem lamma nuzi'a ing dalem nalikane dipundhut apa mulkuhu kratone Sulaiman. Aukanat utawa ana sapa sayatin ana iku tastariku nyolong sapa sayatin as-sam'a ing krungu dawuhe malaikat. As-sam'a ing krungu dawuhe malaikat. Wa tadhummu lan ngumpulake sapa sayatin ilaihi marang as-sam'a akadziba ing pira-pira goroh. Wa tulqi lan nibaake sapa sayatin hi ing as-sam'a ilal kahanati marang para pira-pira dukun.
Fayudawinuna mongko padha nulis atau membukukan sapa al-kahanah wa fasalan kondang apa zalika mengkono-mengkono ilmu sihir wa sya'alan kuncoro apa annal jinnas temenete jin iku ta'lamu ngerti sapa jin al-ghaiba ing perkara kang gaib. Fajama'a mongko ngumpulake sapa Sulaimanu Nabi Sulaiman al-kutuba ing pira-pira buku sihir wa dafanalan mendem sapa Nabi Sulaiman ha ing al-kutub. Nah falamma mata mongko ing dalem nalikane mati pejah sapa Sulaiman dalat mongko nuduhake sapa asyayatinu bela-bela setan alaiha ing atase al-kutub nuduhake annasa ing para menungsa. Fastakhraju mongko padha amrih ngetokake sapa annas ha ing al-kutub. Fawajadu mongko padha nemu sapa annas fiha ing dalem al-kutub as-sikhra ing sihir. Jadi ceritanya begini, ini ayat tentang kisah di masa Nabi Sulaiman. Sebagian dari orang-orang yang telah diberi kitabnya Allah itu mereka tidak beriman kepada kitabnya Allah, tetapi malah mengikuti apa yang dibacakan oleh setan di masa kerajaannya Sulaiman. Nah, apa yang dibaca oleh setan itu yang jelas itu berupa buku-buku sihir. Cuma riwayatnya ada dua versi. Ada yang mengatakan wa kanat dafanathu tahta kursiyihi lamma nuzi'a mulkuhu. Ada yang mengatakan buku sihir itu yang mendem, yang apa mendem niku bahasa Indonesianya, yang mengubur di bawah kursi singgasananya Sulaiman itu adalah setan. Lah kok bisa Pak setan mendem buku-buku sihir di bawah kursinya Nabi Sulaiman? Wah, ini ceritanya panjang. Jadi dulu pernah ada sepenggal cerita Nabi Sulaiman tuh punya cincin, yang cincin itu warisan dari Nabi Adam yang dulu dibawa sejak dari surga. Cincinnya itu. Lah orang yang memakai cincin itu selalu menjadi raja. Lah beliau kalau mau mandi, mau ke kamar mandi, cincin itu selalu dititipkan kepada salah seorang istrinya. Istrinya namanya Aminah. Istrinya Nabi Sulaiman itu namanya sinten? Aminah, yang biasa dititipi cincin kalau beliau masuk ke kamar mandi. Nah, ketika Nabi Sulaiman sedang mandi, ada seekor setan niku seekor napa seorang. Ada satu setan itu datang kepada Ibu Aminah, istrinya Nabi Sulaiman itu, dengan menyerupai wajahnya Nabi Sulaiman. Jadi setan itu tahu kalau cincinnya Nabi Sulaiman itu memiliki apa istilahnya, khasiat seperti itu, maka dipakailah cincin itu oleh setan yang dia menyerupai Nabi Sulaiman. Jadi para nabi itu yang tidak bisa diserupai oleh nabi ini
Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, kalau Kanjeng Nabi tidak bisa, setan menyerupai Kanjeng Nabi tidak bisa. Karena itu orang yang bermimpi ketemu Nabi itu ya sama dengan ketemu Nabi, karena nggak mungkin setan itu menyerupai Kanjeng Nabi. Kalau Nabi Sulaiman masih bisa. Nah, ketika cincin itu dipakai oleh setan, setan itu yang menyerupai Sulaiman, kemudian dia duduk di singgasananya Sulaiman. Jadi Sulaiman sing asli niku sempat terlantar kurang lebih 40 hari. Melaku. Dia mau mengambil tahta itu, ya jelas, lah itu sudah ada Sulaiman kok, ini ada Sulaiman yang baru, ini mesti palsu ini. Jadi sing Sulaiman asli malah disia-siakan. Lah ketika 40 hari itu setan itu duduk di singgasananya Sulaiman, setan itu mengumpulkan kitab-kitab sihir dan ditaruh, dipendem di bawah kursinya kerajaannya Nabi Sulaiman. Dah ketika 40 hari selesai, singkat cerita, kemudian Nabi Sulaiman kembali bisa merebut kerajaan itu. Maka setan lari terbirit-birit, dia terbang, kemudian cincinnya itu jatuh di laut yang kemudian ditampani oleh hewan di laut itu, lalu disampaikan lagi kepada Nabi Sulaiman. Maka akhirnya yang terjadi apa? Berarti di bawah kursinya Nabi Sulaiman itu sudah dipendem di situ kitab-kitab sihir, ya, kitab-kitab sihir. Intinya, setelah masa Nabi Sulaiman selesai, Nabi Sulaiman wafat, setan datang lagi. Ngapain datang lagi ke situ? Dia menunjukkan kepada manusia kae nenggone ngisore kursine Nabi Sulaiman, jajal dibuka iku ana kitab rahasia yang mana dengan kitab-kitab itu Nabi Sulaiman bisa jadi raja. Akhirnya para manusia itu membukanya, fastakhrajuha fawajadu fiha as-sikhra. Maka dia mengeluarkan buku-buku itu dan ditemukanlah di dalamnya sihir. Maka setan numpangi omongan faqalu. Faqalu mongko padha ngucap sapa annas, innama malaka, angin pestine ngratoni sapa setan kum ing sira kabeh. Dia itu sapa Sulaiman nggih, innama malaka angin pestine ngratoni sapa Sulaiman kum ing sira kabeh. Artinya Sulaiman itu iso dadi raja bihadza, kelawan ikilah ilmu sihir. Iki loh, Sulaiman ternyata bisa jadi raja, menguasai seluruh alam ini, baik alam jin, alam setan, alam binatang, alam manusia. Ternyata rahasianya di sini. Fata'allamu mongko padha belajar. Fata'allamu mongko padha belajar sapa nas hu ing napa niku sihir. Warafadzulan buang sapa nas kutuba ambiyaihim ing pira-pira kitabe para nabine nas. Jadi karena ada fitnah bahwa Sulaiman itu berkuasa dengan kitab-kitab sihir itu, maka orang menjadi tertarik, sing do kepingin dadi raja, kepingin dadi pejabat, pingin jadi menduduki kursi pejabat, jabatan-jabatan,
maka datanglah untuk belajar kitab-kitab sihir. Mula sampai saiki akeh wong sing kepingin dadi pejabat teka ning gone dukun. Wong biyen dihapusi setan padahal niku. Wong jelas-jelas kepingin dadi apa wae garise Allah dawuh qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya. Niku kerajaan, kekuasaan, jabatan itu semuanya adalah dari Allah. Aja pisan-pisan kepingin dadi pejabat niku nekani dukun. Nah iki biyen ngoten, wong tertarik do kepingin dadi kaya Sulaiman terus belajar ilmu sihir sing diajarno kalih setan. Ini ayat ini untuk apa? Untuk menegaskan dulu orang-orang itu, orang Yahudi menuduh bahwa Nabi Sulaiman itu tukang sihir, bukan nabi. Lalu kemudian turunlah ayat ini, wattaba'u ma tatlus syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinnas syayatina kafaru yu'allimuna an-nasas sihr. Bismillahirrahmanirrahim. Lah versi cerita kedua ada yang mengatakan yang mendem atau yang mengubur kitab-kitab sihir itu ya Nabi Sulaiman sendiri. Kenapa? Karena pada saat Nabi Sulaiman itu hidup, itu sudah beredar kitab-kitab sihir yang disebar oleh para kahanah atau para dukun yang membukukan bisikan-bisikan dari setan. Karena sudah menyebar buku-buku sihir, maka Sulaiman yang mengumpulkannya. Wes kumpulno kabeh, baru Nabi Sulaiman mendem di bawah kursinya. Maksudnya apa? Dipendem ning kono men wong-wong ora iso do njupuk, ora wani njupuk ning kono. Tapi oleh setan justru fakta itu dibuat hoax, ya, dibuat berita bohong bahwa inilah kitab rahasianya Sulaiman bisa berkuasa dan menguasai berbagai alam yang ada di dunia ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Allah taala tabriatan krana nglebarake li Sulaiman marang Nabi Sulaiman waraddan lan krana nolak alal Yahudi ngatasé pira-pira wong Yahudi fi qaulihim ing dalem omongane Yahud ungduru padha ningalono sira kabeh ila Muhammadin marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadhkuru halin nutur sapa Kanjeng Nabi Sulaimana ing Kanjeng Nabi Sulaiman fil anbiya'i ing dalem golongane pira-pira para nabi. Wa makana lan ora ana sapa Sulaiman iku illa sahiran kejaba iku tukang sihir. Menurut orang Yahudi, ketika Nabi Muhammad menyebut nama Sulaiman sebagai bagian dari para nabi, orang Yahudi Madinah ngomong delok entah Muhammad itu memasukkan Sulaiman dalam golongannya nabi, padahal Sulaiman itu tukang sihir. Berarti orang Yahudi Madinah itu sudah terpengaruh oleh provokasinya setan seperti kakek moyang mereka yang terprovokasi. Napa sing turun ayat niki wa ma kafara Sulaimanu wa ma kafara lan ora kufur sapa Sulaimanu Nabi Sulaiman. Ailam ya'mal tegese ora ngamalake sapa Sulaiman as-sihra ing sihir. Li annahu krana temene utawi sihir iku kufrun ndadekake kafir. Jadi di zaman syariatnya Nabi Sulaiman,
sihir itu sama sekali tidak diperbolehkan dipelajari, karena orang yang belajar sihir itu kemudian dianggap sebagai orang yang kufur ya pada masa Nabi sinten Sulaiman. Lah bagaimana di syariat kita? Niki nek tenggene tafsir Sawi dijelaskan, wa amma fi syar'ina fa fihi tafsilun. Adapun dalam syariat kita, yaitu syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hukum sihir itu diperinci, ya, diperinci. Pertama napa? Fa in i'taqada sihhatahu wa annahu yu'athiru bi nafsihi fa huwa kufrun. Nek ana wong kok meyakini bahwa sihir itu memiliki pengaruh karena sihir itu sendiri, wong percaya nek napa niku sihir niku punya kekuatan yang bisa mempengaruhi dengan sihir itu sendiri, ya, maka itu orang yang beriktikad seperti itu bisa kafir. Ya. Artinya apa? Kita harus yakin bahwa kalau ada sihir itu harus diyakini bahwa ini semuanya ini sebenarnya tidak memiliki kekuatan apa-apa. Semuanya ya atas kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada yang kedua apa? Wa amma in ta'allamahu liyaskhura bihi an-nasa fa huwa haram. Ana wong belajar sihir, belajar santet, kok kepingin kanggo nyantet tanggane, kanggo nyantet kancane, kanggo nyantet wong liya, niku hukume haram. Terus ditafsir lagi, dirinci lagi, wa ingkana la li syai'in fa makruhun. Belajar sihir ya mung belajar ngono wae, ora ana niat apa-apa. Nggih, ora niat arep kanggo nyihir kancane, ora arep kanggo pokoke belajar ngono tok, niku hukume makruh. Ya. Lah ada enggak yang membolehkan? Ada satu, hanya sampai pada hukum jaiz atau mubah. Wa in kana liyubtila bihi as-sihra fajaizun. Wong belajar sihir niate kanggo nglawan sihir, niku boleh, ya boleh. Yang penting ketika mempelajari itu tidak melakukan hal-hal yang bisa menyebabkan kemusyrikan. Misalnya kok kowe meniso ngene kudu kowe nginjek Quran misalnya, niku mboten angsal. Utawa kowe meniso sekti, sihirmu iso napa? Iso ngalahke sapa-sapa, kudu misalnya nglungguhi Quran. Wah, aja sampai. Aja sampai. Nek sudah melakukan itu ya sudah murtad. Bismillahirrahmanirrahim. Niku nggih. Walakinna sayatina, tetapi nek utawi pira-pira setan, bitasdid lafal walakinna diwaca nganggo tasdid walakinna, wa takhfifilan kelawan enteng walakin, iku walakin nasyayatina, tetapi utawine pira-pira setan iku kafaru padha kufur sapa sayatin, yu'allimuna hale padha mulang sapa sayatin annasa ing menungso as-sihra ing sihir. Al jumlatu utawi jumlahe iku halun hal. Maksudnya jumlah yu'allimunan nas niku dadi hal. Ming dhamiri kafaru saking dhamire lafal kafaru. Wa yu'allimuna lan padha mulang sapa sayatin hum ing nas
ma ing perkara unzila kang diturunake apa ma'alal malakaini ing atase malaikat loro ulhima kang diparingi ilham sapa malakaini hu ing ma minas sihri saking sihir. Nah, sihir itu juga ada yang dulu diwariskan dari dua malaikat yang diturunkan oleh Allah ke bumi diberi bekal ilmu sihir. Wa quri'alan diwaca apa lafal malaka ini bikasril lami kelawan napa niku bikasril lami kelawan kasroh lami. Berarti ana sing maca malikaini. Alkaina ini kang tetep karone bibabila ing dalem tanah Babylon Babilonia baladun utawi Babil iku negara fisawadil Iraqi ing dalem perkampungane tanah Irak di Babilonia. Haruta ya rupane malaikat Harut wa Maruta lan malaikat Marut. Murat Marit Harut Marut. Malaikat Harut Marut itu adalah dua malaikat yang pernah diturunkan oleh Allah ke muka bumi dan diberi ilham memiliki ilmu napa sihir. Badalun telafal Harut lan Marut iku dadi badal pengganti atfu bayanin utawa dadi atof bayan lil malakaini ma kedue lafal malakaini. Qala dawu sapa Ibnu Abbas iku jenenge Abdullah bin Abbas. Huma utawi malaka ini iku sakhironi tukang sihir koloro. Kana kang ana sapa saknapa niku malaka ini utawa Harut Marut nggih. Huma utawi Harut Marut yaiku malaka ini niku. Iku sakhironi tukang sihir loro kana ana sapa Harut Marut. Ana iku yu'allimani mulang sapa Harut Marut as-sikhra ing sihir. Wakila lan didhawuhake malakani utawi Harut Marut iku malaikat loro. Menurut Ibnu Abbas, Harut Marut itu bukan malaikat, tapi dua tukang sihir. Tapi wonten sing dawuh Harut Marut itu malaikat. Ungzila diturunake sapa malakani li ta'limihi krana kanggo mulang sihir. Kenapa kok diturunkan untuk mulang sihir? Ibtilaan krana coba, ibtilaan krana dadi coba minallahi saking Allah linnasi kedue menungso. Dadi mbiyen niku ana malaikat protes ceritane niku. Protes kalih Gusti Allah ketika malaikat itu melihat Bani Adam menungso-menungso niku nggih sing ning donya niki padha nglakoni maksiat ya. Niku malaikat protes marang Gusti Allah. Qalu subhanaka ya rabbana khalaqta khalqan wa akramtahum wa hum ya'sunaka. Kata para malaikat, ya Allah, jenengan niku nyiptakake makhluk sing jenengan mulyakno yaiku rupa menungso, jenengan dawuh nek menungso niku makhluk sing panjenengan mulyakake, padahal mereka itu adalah para ahli maksiat ya. Artinya malaikat ini protes.
Lho jare menungso iku dimulyakno Gusti Allah. Tapi ning donya kok tak delok malah padha nglakoni maksiat. Nah niku malaikat protes. Terus Allah dawuh niki kisah ini yang menarik. Artinya Allah itu lembelo menungso niku luar biasa. Faqala Allah Ta'ala lahum law raqibtu fikum ma raqibtu fihim la fa'altum fi'lahum. Ngoten ngendikane Allah. Kalau saya menyusun ya membuat dirimu dengan unsur-unsur yang ada dalam susunan tubuh manusia, kamu mesti akan melakukan apa yang diperbuat oleh manusia itu. Jadi malaikat ndelok ning donya niku menungso ana sing nyolong, ana sing zina, macem-macem. Niku malaikat niku protes lho jare menungso niku wong sing dimulyakno, tapi kok malah padha zina, padha nyolong niku pripun Gusti? Malaikate dikandani, "Kat, nek awakmu tak ciptakno dadi kaya menungso, mesti awakmu arep nglakoni sing padha karo menungso." Sebab malaikat itu diciptakan oleh Allah memang wis disetel, awit sejak menciptakan itu disetel mung dadi wong makhluk sing taat, ora iso napa maksiat. Lah malaikate jawab, qalu subhanaka la nu'sika abadan. Nek ngoten Gusti pun kula janji boten bakal maksiat sama sekali kalih panjenengan. Artinya meskipun kami nanti diturunkan ke bumi, diberikan potensi seperti manusia, diberi syahwat dan sebagainya, saya tetap tidak akan pernah maksiat. Akhirnya Allah mengatakan, ikhtaru lakum malakaini fakhtaru Haruta wa Marut. Ngene wae, jajal pilihan malaikat loro dari golonganmu untuk uji coba. Untuk diuji coba diturunkan ke bumi nanti mereka akan saya beri nafsu ketika turun di bumi. Padahal Harut Marut itu kana min aslahihim. Niku salah dua malaikat yang paling soleh di antara para malaikat. Maka singkat cerita, Allah perintahkan Harut Marut turun ke bumi, diberikan disuntikkan ke dalam dirinya rasa syahwat, nafsu dan sebagainya. Dah medun kono jajal awakmu duwe syahwat apa jenenge kaya ngopo dibanding karo menungso. Maka ketika turun ke bumi dibekali oleh Allah, wis pokoke medun, aja sampai kowe nglakoni syirik, aja mateni wong, aja zina, aja ngombe khamr, lan napa niku dibekali oleh Allah, awakmu tak kei donga, nek awakmu kepingin munggah nang langit iki diwaca dongane, kepingin medun iki diwaca dongane. Pokoke kamu iso bolak-balik langit bumi niku ngung manggo donga, ora usah nganggo pesawat. Lah ketika turun ke bumi ya, maka langsung ke bumi itu ketemu cewek cantik namanya innahu ja'at ilaihima imra'atun tusamma az-Zahroh, jenenge Zahroh. Niku cantiknya bukan main. Si cewek niki kemudian menggoda dua orang malaikat tadi. Maka ketika digoda tertariklah malaikat itu karena sudah punya sudah ada nafsu. Maka dia kemudian merayu-rayu perempuan itu, tapi perempuan itu selalu menolak. Dia mempermainkan malaikat itu. Ya. Kemudian perempuan itu mengatakan, aku mau untuk bercumbu rayu denganmu kalau
kamu membunuh manusia. Niku ndek isih mah aku nek mateni ya dosa wis ora nek ora gelem mateni anu wae. Kowe ngombe khamr, ya wis nek ngombe khamr niku wis dilakoni sebab menurut dia dosane ora pati gede. Ya. Bareng ngombe khamr terus akhirnya terus mateni wong, ya toh, mateni wong, bareng mateni wong, les napa niku nagih janjine perempuan itu ditambah lagi wis moh kowe lagi mateni wong lah aku kon ngopo meneh sampean aku gelem karo awakmu asal awakmu gelem nyembah marang berhala. Lah niku wis nyembah berhala isih napa niku isih nolak meneh wedoke niku wau. Wedoke niku ngerti nek malaikat loro niki wong sing iso mabur. Akhirnya perempuan tadi mengatakan, aku gelem bercumbu rayu denganmu asal aku dikei dongane sing iso aku iso mabur. Dikekno dongane niku wau. Akhirnya si perempuannya itu naik ke langit bisa mabur, tapi oleh Allah kemudian di stop, dijadikan batu menjadi bintang di langit, namanya bintang Zahroh namanya. Ya. Lah malaikate wis ora iso munggah sebab wis nglakoni dosa pirang-pirang. Akhirnya singkat cerita niku malaikat niku dihukum, ditawari Gusti Allah dihukum ning akhirat apa ning donya. Milih aku lo dihukum teng donya mawon. Maka dalam satu riwayat dikatakan dua malaikat itu kemudian dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala digantung di napa niku di tanah Babilonia, yaitu digantung dengan ditarik rambute kemudian terus menerus dipecuti nganggo pecut yang terbuat dari napa niku besi sampai kiamat. Lho bisa didelok napa mboten Pak? Ya ora iso wong malaikat kok. Sing ngerti nggih namung Gusti Allah, digantung piye carane terus karo di napa disiksa terus menerus di dunia ini. Oh niku ceritane Harut Marut. Wa ma yu'allimani lan ora mulang sapa Harut Marut min ahadin ing wong siji zaidatun talafal min iku min zaidah hatta yaqula sehingga ngucap sapa Harut Marut lahu marang ahad nushan krana nuturi innama nahnu fitnatun innama nahnu angin pestine tawi kula kita iku fitnatun dadi fitnah baliyatun tegese coba bilai minallahi saking Allah linnasi kedue menungsa liyam tahina supaya nyoba sapa Allahum ing nas bita'limihi kelawan mulangi sihir faman mongko utawi sapane wong ta'allama kang belajar sapa manhu ing sihir kafara mongko kufur sapa man waman tarokalan waman lantai sapane wong taroka kang ninggal sapa manhu ing sihir wa mongko man utahe iku mukminun wong mukmin. Kanggo nyoba nek awakmu lebih tertarik sihir daripada tertarik kepada kitab Allah, maka Anda akan menjadi orang kufur. Fala takfur mongko aja kufur sapa sira bita'allumihi kelawan belajar sihir. Fa in aba mongko lamun moh utawa nyegah sapa ahad illa ta'lima kejaba diwulang sihir alama mongko mulang sapa Harut Marut hu ing napa niku hu ing ahad. Jadi
Harut Marut pun sebenarnya kalau mau mengajarkan sihir dia bilang aku iki dadi cobane Gusti Allah marang wong iman, ojo belajar sihir marai mengko kufur sampean. Tapi orang kalau sudah ngedrel napa ngedrel niku minta terus nggak mau di stop ya sudah. Akhirnya Harut Marut mau mengajarkan faya ta'allamuna mongko padha belajar sapa nas minhuma saking Harut Marut maing perkara yufarriquna kang bisa misahake sapa nas bihi kelawan ma bainal mar'i antarane wong siji wa zaujihi lan napa niku bojone al mar'i. Jadi salah satu fungsi sihir itu adalah biasanya kanggo masangi men suami istri so pegatan ma yufarriqu nabi bainal mar'i wa zauji bi an yubghidha kelawan yen toh bendoake sapa ma apa ma bendoake niku membuat marah kulan ing saben-saben mar'i wa zaujati ilal akhari marang kang weneh. Sihir itu salah satu cirinya adalah napa kanggo misahake bojo lanang bojo wedok. Tapi ayat ini ditutup dengan pernyataan niki sing sampean kudu pegangi. Wa ma hum lan ora ana utawi tukang sihir ay as-saharatu tegese tukang sihir iku bidharina pira-pira wong kang gawe melarat bihi kelawan as-sihr ai bisihri tegese kelawan sihir min ahadin saking wong siji zaidatun telafal min niku dadi zaidah illa biiznillahi kejaba kelawan idine Allah bi iradati tegese kelawan kersane Allah. Niki sing penting nggih. Meskipun mungkin ana wong sing napa niku tukang sihir, tapi yakinlah bahwa tukang sihir itu tidak bisa madoroti marang sampean kecuali atas izin Allah. Artinya apa? Kalau kita sakit krana disantet wong niku ora kok sing tukang santete sing sekti, tapi memang Allah sedang mengizinkan sampean sakit. Sampean lagi diberi izin oleh Allah, diberi diberi sakit, mung ngepasi nek tukang sihir niku mbuh ngirim apa ngoten niku. Jadi kudu keyakinane marang Allah niku luwih gedhe tenimbang napa niku kepercayaan kepada tukang sihir. Wa ma hum bidharrina bihi min ahadin illa biiznillah. Nek Allah mboten ngersakake ya ora. Nek Allah lagi ngersakake ya memang lagi ngono kuwi. Sing sabar napa niku jangan terlalu terpengaruh oleh sihir-sihir itu ya. Wa yata'allamuna lan padha belajar sapa nasma ing sihir ya duru kang bahayani apa mahum ing nas fil akhirati ing dalam akhirat. Biasane wong belajar sihir itu mbahayani perkara ning akhirat. Soale napa? Kon nglakoni perkara-perkara sing bertentangan kali agama. Iki men setane gelem ngintil kowe 3 dina aja salat. Lah niku kan berarti ya duruna hum fil akhirah. Wala yang fa'ulan ora manfaati apa mahu ing nas wa huwa utawi ma iku as-sihru sihir wala qad alimu lan demi teman-teman weruh sapa wong Yahudi lamu qasam ente lam ning gone lafal laqad iku dadi lam qasam ai al yahudu tegese pira-pira wong Yahudi laman istarahu laman yakti utawi wong lam ibtidain lafal lam tenggene laman niku lam ibtida muallaqatun kang digantungake 5 marang lafal qablaha kang sadurunge lamul ibtida.
Wa man lan utawi lafal man iku mausulatun man mausulah. Nah, istara kang milih sapa man hu ing sihir, ikhtara tegese kang milih sapa man hu ing sihir, au istabdala ta amrih ganti sapa man hu ing sihir bi kitabillah kelawan kitabe Allah. Malahu fil akhirati min khalaq, malahu ora ana iku tetep kedue man fil akhirati ing dalam akhirat min khalaqin saking dum-duman to bagian, nasibin tegese bagian, fil jannati ing dalam swarga, wala bisa lan ala temenan apa ma barang, wala bisa lan ala temenan apa ma barang, syai'an apane suwiji-wiji syarau kang padha adol sapa Yahud, ba'u tegese adol sapa Yahud bihi kelawan ma angfusahum ing pira-pira awak dhewene Yahud, ay asyarina tegese kang padha ala-ala kabeh, ay haddaha tegese ing bagiane angfusahum minal akhirati saking akhirat. Inta'alamu lamun padha belajar sapa al yahud nggih hu ing ma haitsu aujaba ing dalem sekirane ngwajibake apa malahu marang Yahud annara ing neraka. Laukanu lamun ngerti sapa al Yahud ngerti lamun ana sapa al Yahud ana iku ya alamuna padha weruh utawa padha ngerti sapa Yahud hakikatama ing hakikate barang, yasiruna kang bali sapa al Yahud ilahi marang ma minal adzabi saking siksa ma ikma ma ta'allamu mongko ora belajar sapa Yahud hu ing ma. Andekan mereka tahu kalau bahayanya belajar sihir itu luar biasa, ya, yaitu bisa mengantarkan ke siksa neraka, maka tentu mereka orang-orang Yahudi itu tidak akan belajar. Niki satu ayat dawa ceritane kedawan tentang napa niku sihir pada masa Nabi Sulaiman. Walau annahum amanu wattaqau wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.